Mohon perhatiannya artisnya New Kalista segera hadir. Jangan molor. Kalau ngeprak ya bagi. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang di Damsari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal lewati. Sineksen lintang eluku semono, janji prasetyaning ati. Tansah kumandeling netra rinasa, kerasa rasaning driya.
Lho niki para lenggah, para rawuh sedaya. Ngaturaken sugeng dalu mriku adicara inti badhe kala purwakani mila mekaten para lenggah, para sedaya. Monggo sareng-sareng kula nyuwun dunganipun mugi-mugi pangajap kawula adicara para madya ngantos busana mugi-mugi kanthi lancar sedanipun satemah kanthi lurus raharja. Mekaten monggo rampung dipunaturaken sesanten mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh. Wa min ayati an qalaqalakum anfusikum ayyu ajali taskurun illahi ya aja alaikum mawadata warahmah inna fidzalika la ya kami tafakkarun al ahya nun kawula nun para pinisepuh sesepuh Haji sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi-nundi saha dumateng para rawuh para tamu kakung miwah putri ingkang tansah kawula beteng langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para santriwan santriwati, para haji, para habib, ingkang rinten kalawan ratri tansah sumanding kitabing suci wahyuning ilahi ingkang tansah luring budi ingkang tansah dados panuntun kiblating panembah ingkang tansah kawula bekti. Saha dumateng para muda werda ingkang tansah sinudarsana. Saha dumateng para panemban pangbating praja kasatran gari ingkang dados pandam-pandeming kawula dasih. Malih atur kunjuk wonten ingkang ngarsanipun ingkang hamegugat tinulih menika. Bapak ingkang kirumatan nulih menika Bapak Wardi Harjono Dalasan Ibu Suharmi. Monggo sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken manengku puja. Ngaturaken puja astawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti Allah kang murbaning dumadi.
bilih punapa sampun ingkang sampun limpahaken wonten ing dalu punika taufik hidayah inayah dumateng kita sami sehingga kula panjenengan sami saged kajiwa kasarira saged tetunggilan silaturahmi saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun menika Bapak ingkang kirmatan pepundhen kawula ninggira Bapak Wardi Harjono Dalasan Ibu Suharmi nggih menapa ngudi dawuhipun panjenengan Bapak ingkang kirmatan panjenengan saya dipun aturi sawana ing mriki nulih menika Bapak ingkang kirmatan nulih menika Bapak Wardi Dalasan Ibu Harjono saha Ibu Suharmi ingkang sampun saged netepi dharmaning asepuh mentas pitulus Margasuta amiwa putra putrinipun ingkang sampun kalampahan nulih menika wonten dinten Jumat Surya kaping 13 Desember tabuh sedasa warsa 2022 wonten Masjid Asyura manungkaten para sedaya sampun kalampahan kanthi lancar sedanipun satemah saged lulus raharja mugi-mugi putra putri saribet sak mangke saged dadosa keluarga ingkang samawah sakinah mawaddah warahmah pidin pid dunya wal akhirah saged sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh lestari ingkang sayekti boten katalupen monggo sareng-sareng sholawat sarta salam tetep tercurah limpahkan dumateng junjungan Nabi kita nulih menika Nabi Agung Nabi besar Baginda Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang kita tenggo-tenggo siapa dipun benjang wonten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Para lenggah para tamu sedaya kula lumarap atur wonten ngarsane panjenengan sedaya wonten jengadika sami menika badhe gempil kamardikan panjenengan sedaya handenya wawan pangandikan menangkani ndarakipun lampahing adicara wonten ing dalu punika nggih adicara ingkang sepindah nulih mereka atur pambuka ingkang angka kalih nulih menika ngidum ingkang dipun sarirani dumateng panjenenganipun pepundhen kawula kadang kula sepuh nulih menika ingkang kirmatan menika Bapak Supadi Ipong ingkang angka 3 nulih nggih para lenggah panebusing kembar mayang sakembaran ingkang dipun sarani dumateng panjenenganipun Bapak ingkang hormatan Bapak Ipong sekalian Bapak Turyanto ingkang badhe ngasta kembar mayang nulih menika ingkang sepindah menika Mas Fajar ingkang angka kalih nulih menika Mas Hendrik ingkang ngasta cengkir gading nulih menika Dimas Padil ingkang angka kalih menika Dimas Edo ingkang angka sekawan menika rencaneng adicara menika adicara hiburan menika ingkang angka sekawan menika atur pambagya harja yuwana
ingkang dipun sarani dumateng panjenenganipun Bapak ing tempatan Bapak Mudin Turyanto. Ingkang angka gangsal menika adicara hiburan menika campur sari new Kalista Entertainment ingkang dipun pakarsani panjenenganipun Bagus Sengarso menika Bang Ju. Didukung menika video syuting Tresnyo Production. Gambare bening regane menika miring. Para lenggah, para tamu. Ngaturaken sugeng lenggah ingkang kanthi sekeca. Ingkang kanthi mardu mardikaning penggalih. Sinambi layah-layah. Sesinambi mirsani samidhataken campur sarinya New Kalista Entertainment. Mlebetaken parenggah kula aturi lenggah ingkang sekeca kanthi mardikaning penggalih. Para lenggah, para tamu sedaya ngaturaken nulting dalu menika adicara ingkang sepindah menika pambuka. Monggo kula nyuwun donga panjenengan sedaya kanthi sareng-sareng waosan umul kitab menika Al-Fatihah. Mugi-mugi pangajab panyuwun kula sedaya adicara wonten ing kalengan dalu punika para madya ngantos wisana tinebihna kalis ing rugwida lan sambikala mugi tansah lancar sedahanipun satemah saged kanthi lulus raharja. La hadratil nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun donga panjenengan sedaya kanthi waosan umul kitab Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara para madya tansah tinebihna kalis ing pitulan sambikala jenaketna suka ing basuki. Adicara ingkang angka kalih menika adicara ngidung dumateng panjenenganipun Bapak Ipong Wedal Sasana kawula aturaken nuwun matur sembah nuwun. Nggih para pinisepuh sesepuh aji sepuh sumrambah sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan ing mriki kula minangka jejering tetuanggane ingkang anengga Sekar Mancawarni awrat kados menapa sampun sinanggeman pramila ing mriki kangge angrantu menggah satrio ingkang linuhur ingkang pinitados saking Gusti ingkang badhe anebus Sekar Cempaka Mulya minangka sarana jejodhoan pramila ing mriki kula badhe nglipur sawetawis supados mboten sayah anggen kula nengga Sekar mangsa kembaran dandang gula macapat tueng nguni sapta witatari kya tumurun
saking Marcukundha ngasta Pisputa rinunce mring satriya kang luhur kang wus labuh labet mring Gusti Ginanjar Wahyutama Sekar Dewa Daru kang sinebat kembar mayang iku dadya rono syarat wigati tumrap kang mengku putra monggo Bapak Turyanto kalian para paraga kawula suwun katurmajeng ing sasana pinanci ingkang hangasta kembar mayang dalah cengkir gading kawula lenggah wonten sakwingkinge Bapak Turyanto. Nuwun Bapak Kyai saderengipun kawula matur kathah langkung rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang palimang tabe iladina mugi sinabetna ing iladuni. Mugi kalilahono kawula marak sowan awratipun rikalenggahan kawula ngemban wus pangandikan minangka sulih sarira saking pepundhen kula sepuh Bapa Wardi Harjono dalah Ibu Suharmi sagotrah kula wangsa. Injih Kisanak sadenipun sugeng rawuh sugeng lelenggahan nyuwun agunging samudra pangsami mbok menawi anggen kula mapanaken kirang marani penggalih hawit mboten wonten cecala bilih badhe sowan mriki Kisanak amung saderengipun tebih dumugi padepokan kula mriki badhe ngladi kawruh nderek tepang paduka menika sinten asmanipun saha saking pundi krayara tebih dumugi ing padepokan kula mrika Kiai badhe gadah perlu punapa. Nun inggih Bapak Kyai saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan dene sowan kula sakadang wingking saking Jalan Andi Tadik nderek wewengkon Kota Makassar mboten atur cecala utawi mboten atur wuninga saderengipun Bapak Kyai. Injih Kiai, mula kula namung cepake lincak kosong. Nggih salajengipun nderek tepang asmanipun sinten Kiai Kisanak menggah keperluanipun tebih-tebih tubuh mriki
kawula suwun ngendikaken dumateng kula Kyai. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Kyai. Dene nggih kawula menika Bapak Kyai ingkang sinebat Ki Saraya Jati. Ingkang minangka Cundaka sulih sarira saking Bapak Harjono Wardi Harjono dalah Ibu Suharmi dele sampun sawetawis wedal Bapak Kyai keng pepunden kula sepuh Bapak Wardi Harjono kagungan putra jalu ingkang kaparingan silih nuninjih anak Bagus Wisnu Nugroho. Dene anak Bagus Wisnu Nugroho sampun sawetawis lewung ingkang murung saha lelewa ingkang tanpa kandha. Sakmantunipun dipun dangu kalih bapa kelawan ibu anak Wisnu Nugroho anggadhe bebono Bapak Kyai. Nuninjih bebono kala wau anak Wisnu Nugroho kersa palakrama hanaming kedah ngupadi ingkang winastanan Wahyu Jodo kang sinebat Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru Jayandaru Cekir Gading Kendhit Pitu. Lah ing mriki kawula badhe niti pirsa Bapak Kyai. Punata poto leres Bapak Kyai wonten padepokan Purwodadi ingkang mlebet wewengkon peken Sidodadi menika cumandhakipun Wahyu Jodo kang sinebat Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru Jayandaru Cengkir Gading Kendhit Pitu Bapak Kyai. Oh mekaten Kisanak. Nuninjih bilih kula ingkang sinarya anjagi puspita adi menika bilih asma kula Kyai Wasesa Jati. Leres Kisanak. Bilih ing padepokan Sidodadi peken Purwodadi menika cumandhakipun Sekar Mayang Sakembaran. Pramila Kisanak sak kadang boten klentu anggenipun marak sowan ing mriki Kyai. Nuninjih Bapak Kyai kleresan. Dados mekaten Bapak Kyai, sakrenipun kawula sampun sagah angentasi karya punapa ingkang dados boten-repotipun pepunden kula sepuh Bapak Wardi Harjono dalah Ibu Suharmi Sakukuban. Sakrenipun sampun cetha treweca bilih wonten ing padepokan mriki papan padunungipun Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru Cengkir Gading Kendhit Pitu. Dene ing mriki kawula ugi badhe niti prisa kapurih kawula saged hambayang wujudipun Sekar Mayang menika hambok menawi ngagem arta pinten to kerta ajinipun Bapak Kyai hambok bilih mawi leliru barang punapa wujudipun menika Bapak Kyai asal kawula saged hambayang Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru ing sakmangke ingkang badhe kaginakaken kagem handhaupaken keng putra kinasih nuninjih anak Bagus Wisnu Nugroho Bapak Kyai Wasesa Jati. Nun inggih Kisanak. Tiyang Jawa menika punapa nggih syarat saranipun wonten Jerbasuki mawa beya. Bilih syarat sarasanipun Kyai badhe kula terangaken menggah setunggal mbaka sawiji saderengipun syarat sarana badhe kawula wedharaken Kyai. Bilih kembar mayang mangkono dumadi saking roning kelapa muda ingkang lempeng tumuwuh tumuju ing gegayuhan. Isen-isene inggih menika kayu klepu Dewandaru, gedang mas pupusing cindhe kendhit pitu. Kayu menika kayun klepu klepeng kekarepan mugia tansah sinengkuyung ingkang dados kekalipun ingkang amanggogati Kyai. Dewa menika titah ndaru ingkang luhur dadi supados samangkenipun sampunipun dhaup teman kekalih dadosa manungsa ingkang deket derajatan kaluhuran Kyai. Kendhit pitu
gedang mas pupusing cinje kendhit pitu menika pangiket ingkang kiyat mugi temanten kekalih mugi tansah kaiket raos katresnan jaler lawan istri mboten wonten bedanipun ingkang salajengipun bilih syarat saranipun sak sampunipun samangke temanten kekalih sampun kadhapaken Kyai sekar masa kembaran kedah dipun wangsulaken dumateng padepokan Sidot dadi mriki menawi mboten saged dipun bucal wonten ing sangajipun sasana daup utawi sasana pawiwahan ingkang angka kalih kembar mayang samangke anggenipun bekta inggih menika jejaka utawi kenya kekalih syarat sarana ingkang pungkasan supados mboten gogrok godhongipun utawi alum godhongipun samangke lumpah maipun nganthi sekarmaya saking padepokan mriki dumugi panjenenganipun giyane Bapak Warti Harjono kedah mawi gending ilir-ilir sumilir Kyai mekaten menggah werdinipun saha syarat sarana anggenipun badhe ngampil puspita adi utawi sekar mayang sakembaran Kyai. Oh, mekaten nggih Bapak Kyai Waseso Jati. Dados punapa ingkang dados syarat sarana ingkang sampun dipun aturaken kalih Kyai Waseso Jati ing samangke badhe kawula aturaken panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi. Nyuwun donganipun Bapak Kyai Waseso Jati. Mugi hanggenyo netepi darmaning sepuh pepundhen kula sepuh Bapak Wardi Harjono hanggenipun ngunduh temanten Bagus Wisnu Nugroho sageta tinebihna sengkala rubeda ampun wonten alangan lirik ing samikala satemah mugi Kang Putra Wisnu Nugroho ingkang sampun kaleksanan lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Kyai. Dene sakrehnipun sampun sawetawis wedal kawula cumandha wonten ing padepokan Purwodadi mriki daya-daya kawula badhe medal pasilan nyuwun donga pangestu saking Bapak Kyai Waseso Jati. Mugi lampah kawula saking padepokan mriki ngantos dumugi wisma pahargyan sageta pinaringan rahayu-rahayu wilujeng ampun wonten alangan rubeda setunggal punapa-punapa Kyai. Injih-injih kisanak Kyai Saraya Jati sami-sami sadèrèng kula nyuwun agunging samodra pangsami mbapane nampi rawuhipun jenengan sami mboten man penggalih amung jumurung donga pangestu mugi-mugi lampahipun Kyai Saraya Jati sakadang tansah tinebihna saking rubeda cinaketnya nugrahaning Gusti.
lenggah para tamu sedaya. Menika wau sampun kapiyarsa sampun purna menika adicara panebusing kembar mayang sakembaran. Syarat sarana ndur menika dauping pinganten sarimbit setemah. Mugi-mugi dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Perlenggah pertamu menika ngancik roncening adicara ingkang angka sekawan nulih menika atur pambahagya harjo yuwana kawilujengan nulih ingkang dipun sarani dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Abdul Sainuri Turyanto. Mila mekaten wedal sasana kasumanggaaken. Nuwun matur suwun. Monggo ingkang badhe njajari saged perwakilan teman-temanipun Bapak Karematan Bapak Wardi monggo ibu-ipun kalih sinten apa Bu Imawan monggo. Cek satu. Matur sembah nuwun dumateng kadang kula kinasih Bapak Bangjo minangka pamiwawara ingkang sampun paring kesempatan kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa ya ayyuhan nasu usikum ibadallah taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala bil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi anggalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala idzan la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Shadaqallahul azim. Al-ayah. Linambaran trap silaning budi hanambut silaning akrami mugi kalilahono kawula marak sowan jumeneng wonten handika ngarsa handika sami mugi tinebihna saling
tulak sarik siku dening Gusti ingkang murbeng dumadi. Awratipun rikala dangan dalu punika kawula ngemban wus pangandikan saking kadang kula sepuh Bapak Wardi Harjono dalah Ibu Suharmi sak gotrah kula wangsa. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daat pinundi. Dumateng para alim dalah para ulama, para ustaz lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilah ya Rabbi ingkang minangka panuntun kebating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Mboten katalumpen dumateng para tamu undangan Kakung Sumanwa Putri ingkang tuhu bagya mulya. Mboten katalumpen ugi dumareng para pangemban mangembating praja miwah satriyaning negari. Saya ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya. Ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang daat kinurmatan. Mboten katalumpen dumateng adik Pramuladi Muda Tumaruna wonten ing wewengkon Ngudi Rukun ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Mboten katalumpen ugi dumateng para sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun kepareng sabiyantu ing arupi bahu suku egeh partikel ingkang sedaya kala wau malem midodareni malem pangarip-arip saged kados mekaten menika. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linandhambaran Pancasila pramila kawula datan kendhat tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos tuwin ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti Maha ingkang Maha Kuwasa nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita ugi ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan hidayah tuwin inayahipun katitik rikalenggan dalu punika jangkepipun wonten ing malam dinten Sabtu Legi Surya kaping 6 Jumadil Akhir setunggal ewu sekantos kandasa sekan Hijriah. Kita sedaya tasih saged mangkempal manunggal wonten bale wisma pahargyan saking keluarga ageng pepunden kula sepuh Bapak Wardi Harjono telah Ibu Suharmi kanthi kawontenan sehat mboten wonten kekirangan samukawis. Diningkang salajengipun sholawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah. Piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tamtunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi ing pangajab. Mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan dalu menika bil khusus keluarga besar pepunden kula sepuh Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi sagotrah kula wangsa. Mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para pepunden bini sepuh ingkang lembah ing manah pono ing pamawas lebdo ing pitur luhur ingkang daat kawula pundi lumeberipun dateng tamu undangan Kakung Sumanawa Putri ingkang tuhu bagya mulya. Dene sakderengipun kawula matur kathah langkung rumiyin ing mriki kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun paripeksa ing mriki kawula gempil wekdal kamardikan handika sami tentunipun para tamu undangan nembe wawan pangandikan mboten ateges ing mriki kawula ngicali tata trapsila menggah kawontenan ingkang kados mekaten ing mriki kawula muni dawuh minangka sulih sarira menggah talanging basa kapurih ngaturaken atur pambagya harja. Ambok piling sak mangke anggen kawula matur awal ngantos akhir
wonten kekirangan saha kalepatan, wonten gonyak ganyuk ing ngatur. Sedaya kala wau mboten sanes awit saking cublukipun pangertosan kula, kirangipun seserepan kawula pramila saking kawula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami dhateng para handika sami. Dening kang salajengipun lumantar kawula pepundhen kula subuh Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi Sagotra mboten kathah lumpen ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng dalu, ugi wilujengan lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Ambok bilih anggen nampi kerawuhan handika sami. Wonten kekiraan saha kalepatan ugi anggenipun paring papan menggah palenggahan ingkang kirang nuju prana lumantar kawula Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi keluarga tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dening kang salajengipun Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi nyuwun kerawun kula handika sami wonten ing kalenggahan dalu punika mboten sanes Bapak Wardi Harjono nyuwun tambahing donga lan pangestunipun anggenipun Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi netepi darmaning asepuh ngunduh temanten anak bagus Wisnu Nugroho ingkang badhe jinatuh krami kalih kusumunang ayu Sri Nurwahyuni Ibrahim sarjana pendidikan putri Tanoyo saking panjenenganipun Bapak Ibrahim dalah Ibu Hajah Maryam. Mugi-mugi kang putra saha kang putri anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung, mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah saha pikantuk keberkahan. Kanthi keberkahan insyaallah saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insyaallah ing samangke badhe nuwuh kembangaken generasi muda ingkang soleh lan solehah insyaallah. Dumateng para pepundhen minisepuh ingkang lembahing manah wonten ing pamawas lebda ing pitutur luhur lumeberipun tamu undangan kakung Sumama Putri ingkang tuhu bagya mulya. Dene perlu dipun wuringani panjenenganipun para tamu sedanipun bilih panjenenganipun Bapak Wardi Harjono kalih Ibu Suharmi anggenipun netepi darmaning asepuh ugi ngawontenaken hadicara adat widi widana kang sinengker wonten ing tlatah Jalan Andi Tadik mriki ing antawisipun kala wau sampun kita pirsani sareng-sareng Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi ngawontenaken hadicara sakral ingkang winastanan panebus utawi panebus ing Sekarmayang Jembaran Kayu Klepu Dewandaru. Pikantuk donga pangestu handika sami hadicara panebus ing Sekarmayang Jembaran lumampah kanthi rancak lancar mboten wonten rubeda setunggal punapa-punapa. Dening kang salajengipun ugi panjenenganipun Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi Sakukuban ugi badhe ngrakit adat istiadat ingkang lumampah wonten ing Jalan Andi Tadik mriki nuninjih wonten ing dinten Sabtu Legi Surya kaping 3 setunggal utawi 31 Desember 2021 ugi badhe ngawontenaken hadicara panggihipun pinanganten sarimbit. Mugi-mugi hadicara ingkang badhe kaangkah kirang langkung tabus dasa benjang-enjang purwa madya usanipun mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah sageta sembada ingkang tansah jinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh. Dumateng dipun tamu undangan ingkang kakung Sumana Putri ingkang daat kalingga ing murdani. Dening kang salajengipun Bapak Wardi Harjono dalah Ibu Suharmi sepindah malih nyuwun donga pangestu dumateng para handika sami mulai mugi-mugi anggenipun ngawontenaken pahargyan pawiwahan mulai detik dalu punika ngantos dumugi benjing-enjing sageta pinaringan rahayu wiwitan ngantos pungkasan pinaringan slamet wilujeng sageta tebih saking nirbaya nir ing samikala sepindah malih sageta sembada kang jinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh. Dene sepindah malih
Pepunden kula sepuh Bapak Wardi Harjono Dali Ibu Suharmi sarehnipun lumantar adik Pramuladi ngudi rukun wonten ing kalenggahan dalu punika ugi sampun paring unjukan pasugatan ingkang sampun kapiyarsa panyuwunipun Bapak Wardi Harjono kapurih ngrahapi sak marwatipun wonten kekirangan wonten kalepatan samudayanipun lumantar kawula Bapak Wardi Harjono Ibu Suharmi keluarga tansah nyuwun pangapunten. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menggah atur pambagya harja wonten kekirangan kalepatan samudayanipun kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang akhiripun saking kawula cekap billahi taufik wal hidayah jazakumullahu khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wekdal kawula wangsulaken dumateng panjenenganipun Bapak Pambi hormat. Matur nuwun, nuwun matur. Matur nuwun. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kehormatan Bapak Mudin Abdul Jari Nuri Triyanto sampun ngaturaken menika atur pambagya harja yuwana. Niki para tamu menika sampun purna adicara atur pambagya harja ngancik rencaning adicara ingkang pamungkas lan ugi angka ingkang gangsal menika adicara lalipur mila makaten perlenggah pertama sedaya menika Bapak Wardi Harjono dalasan Ibu Suharmi sampun saged netepi dharma-dharmaning asepuh ngentos pitulus amiwa putra menika Wisnu Nugroho Wisnu putra saking panjenenganipun Bapak Wardi Harjono dalasan Ibu Suharmi ingkang sampun kajinan tukrami saking ingkang sampun kadhapaken dumateng panjenenganipun Roro Ayu Kinasih menika Sri Nur Wahyuni Ibrahim SPD sarjana pendidikan putri saking panjenenganipun Bapak Ibrahim dalasan Ibu Hajah Maryam HS. Mekaten perlenggah para sedaya adicara salajengipun menika adicara lipur nyu kalista badhe hambuka wiraning pagelaran campursari kanthi ngasta Pancawigyawati Sorati badhe kawula temangken setunggal ndoko sawiji sugeng lelenggahan sesugeng midhangetaken campursarinya Indonesia New Kalista marak sowan kabyantara panjenenganipun Bapak Wardi Harjono dalasan Ibu Suharmi mugi-mugi wonten ing dalu punika tansah pinaringan karajan kalujengan jenaketa suka ing basuki sak margi-margi tansah rahayu rahayu rahayu. Kasanjian luper Oloper artis sandal yang semok yang bokongnya besar ABG atas bawah belakang gede yaitu Ega ring sampai lali jadi ini artisnya berdiri semua Inul juga berdiri semua Mbak Sukiyem ayo karo kowe gak popo Kang Masku dadi iki senengane iki lali janjine lorone engko Mas Margono kuwi tembang kangen. Oh iya, nggo liyane ganti. Ayo kendang miring. Lali janjine. Mas Parioto, monggo. Monggo Mas. Pak Sunar, monggo Pak Sunar. Dadi ramene kene. Mosok meneng wae lho. Ayo kene kabeh. Monggo. Iya. Dino Minggu sing tak tunggu.
ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe ayo dikayakne SMS Rambalesi yen tak telepon malah pateni mangkel aku yen kepatok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo bacot dandan sampean ora teko Mbak, sampean omahe ngendi to asline? Jawi, Pak. Jawine ngendi? Nganjuk. Oh Nganjuk. Padha wae aku di Bojonegoro. Oh, nggih. Ayo ora usah suwe. Oh, nggih. Ayo. Janjane kowe nang ngendi? Ning ngendi tadi, Mbak? Gelagatmu sejak nyupriani hatiku sujud kowe kencan karo penyanyi liya yo Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Kawan solo tak SMS Rambalesi yen tak telepon malah pateni mangkel aku yen kepatok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo bacot dandan sampean ora teko Mbak, pokoknya iki ra nanti seragen iki ora gayang-gayang. Ayo Mas Margono, monggo. Ayo. Iya, ayo. Seragen Mas Abla. Janjane kowe nang ngendi? Ning ngendi tadi, Mbak? Gelagatmu sajak nyupriani hatiku sujud kowe kencan karo penyanyi liya Tembang kangen maneh, siji maneh, Mas Margono. Nggih. Ayo. Separuh kendang miring, separuh dikoplo ini sapa ora iki?
Oh iso. Mas Ipung iki lho. Kok ndang ngarane. Mas Ipung, ayo. Dadi MC kok ndelik wae lho iku. Ayo rasa suwe, engko ndang bar engko jam 11 engko. Mbak Pre, kowe nyanyi apa ora? Ora wis banyu kanggo metes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu yen bayu kita sandut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki ayo Pak Reno Rene ayo pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mung sliramu ora bisa ilang yo mbak yo apa lali apa pancen wis ra ngerti wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sumilire agetan sadudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku ayo dang rene boleh gak nanya-nanya udah bar lho muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino wengi sayang aku sayang padamu cinta aku cinta padamu tresno opo pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang
sayang tresnaku mung sliramu ora bisa ilang. Ayo Mbak yo. Opo lali, opo pancen wis ra ngerti. Sadenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Tambah neh iki wong ora sing nyanyi. Bisa warneh 50.000. Engko. Apa tambah lagune? Si Sedeman adikku. Oh ya iku. sesi deman adikmu ayo. Siji Kas ngobari Pak Pariono. Ayo, Mas. Nggih Mas, Mas Pak Pariono. Nopirang Pak Pariono. siap-siap. Ayo, Mas si Geri Sedeman siap-siap yo. Sesi deman. karo Mbak Eka wae. Mbak Eka Lopez Iya. berdiri dok. Nggih tombo kangen. Ayo nggo tombo kangen. Suwe ra ketemu, ketemune betul. di sing kene. Ayo Mbak Eka. Iya bar iki pertelon bungkruk iki sik Mas musik. Apa Mas Sugeng? Si Sedeman. Sisi depan sik terus Oh, iya. pertelon bungkruk. Mikir cekel iki sing gedhi. Oh, tak entek-entekne pokoke. Iya Mas Sugeng monggo. Ayo. Lah rene sing nyanyi kok ya. Iki seneng-senenge sampean Mas Sugeng. Oh iya. Ayo. Dikoplo wae. Isora kowe. Ayo yo, Mak Jompong. Ayo Mak Pareng juga Pak Polisi. Ya, ya. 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 Luwe betik paten ono Ayo. tindang perpisahan mring kangkang sulit piolo tak rewangi samudono marang kula warga garwa lan putra ya Mbak Eka. Liwat nyinjaki Ayo Mbak Eka. Bokongnya digoyang Mbak Eka. Urip ling serius aku isih mampu ngladeni sliramu yo. Mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadangga katrimpung jiwa raga kumba kurung kehormatan mangkrung rupa tanpa pica. Hae hae hae. Gentak gentuk. Mbak Eka, Dalem, Pak. iki adem-adem kaya ngene iki sepi men. Ayo koplo. Ayo Mbak Eka. Urip ana kota gede gawe tak tukoni apa wae senajan sesideman mesti kasembakan ya. Yuk Kalista. Campur sari jan jos tenane. Yo yo. Luwe betik paten ono
saka kowe bocah gunung najan bocah gunung kadangga kasrimpung jiwa raga kumpa kurung kehormatan mangkrong rubuh tanpa picong hae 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 gentak gentung urip ana mobil saung Mas MC Petolon Bung Rongot bari Mas Pak Pariyata monggo matur suwun Nggih Mbah matur suwun Mas Sugeng menika monggo menangkani pamdut saking Mbak Harsi menika Terlon Pungkruk ya monggo diaturke ayo Mbak Sukiem Mbak Tulkiem ayo Terlon Pungkruk iya bariki no tenang urut pokoknya awak dhewe mengen-mengen wae ngantek jam 1 ora apa-apa enek pimpinan aman terkendali yo monggo Mas Angga barakina ayo Mas Sunar ayo rondo terus rondo agak rong tahun kok wis gateli kaya ngono lah. Rong tahun piye 3 tahun ya. 3 tahun. Urung kelebon apa-apa ya. Lambemu. Nek tak leboni apa ya omong-omong kowe. Oh iya. Yem, tak omongi Yem. Piye, Mas? Sing penting kok nguripi ngono wae. Senajan tuwa ya ora apa-apa. Apa enek kene? Hah? Ora enek. Enek kok tak kei wis. Ora. Wah. Wis bokekne mintul ngono. Mindol seje bagiane Yem. Oh, bagi aku dhewe. Ya kok spesial buat Mbak. Asuk ya. Iya. Rondo agak 3 tahun kok wis gatele kaya ngene kaya kena rawe wae. Pokoke kudu ngukur. Kudu dikukur ya, Ma. Seneng lah. Sabar ya, ya. Elek banget. Nah, ayo. Neng pertelon Ya. nganti sunene. Goyang ya. Ora bisa. Ya, pokoknya digoyang. Ya.
Lah ya aku kepetan kok kono. Nek nggonku silir kuwi. Siapa ingin silahkan mampir. Bukan Kuwi Mas. singkatannya silir. Oh gitu. Ning saiki wis ditutup kok ya. Kalau saya Tanjung Perak kamare kosong Mas. Oh iya. Monggo pinarak. Heeh, monggo pinarak. Kamare kosong. Demok pupu bayar 50, demok. Oh iya kaya sana pelinarak ya ini. Mas Antok kan pelinarak re. Tem PLN. Tempel LN. Iya, pinarak tem PLN. Ya. Wis bareng Lanjut. Bos. Wis. Walah. Wis mlebu burung. Urung krasa. Iya kowe lah mbok kei tiang listrik kowe ora krasa kok. Nyuwun sewu Bos nek bosok ya ngono kuwi omongane. Cangkemmu lho. Wis. Ya nek kowe iki gayeng kok ya. Kandhane kok. Ah ngono ya ora tau mbok jak kok lambene. Lah tak jak lah jare kowe kesel angger tak jak kok ya. Pokoknya saiki kowe tak job ya sing penting kowe semangat. Wis ra. Sing penting tak kei pira-pira kowe menang wis tak job terus kowe. Sing nek sopeng kok bayar lho. Oh iya engko sing nang sopeng tak potong utangmu yem. Lho piye tok iki cek murah ra iso. Iya engko cek turah gampang hitungane yem. Tarik sis. Semongko. Penak ya. Penak lho Mas ya Allah. Iki Pak, tembakan silite iki Pak. Pak no pistolmu silite tembakan. Aja. Apa? Alah wong Tapi- Pak polisi ki tembake memang Mak perut ngono iso lah. Langsung mak klimpruk ngono. Tapi ya ora apa-apa, kasihate lho Yem. Saiki dikai sak lagu sik pimpinan, ayo. Ah dikai sik bar iki harus masno. Terus pokoke ngudurukon kabeh tak undang iki diseneng-senengke karo Mas Wardi. Pak Sambo tergoda pada. Oh Pak Sambo. Iya cangkemmu Pak Sambo jare. Mau dijen pimpinan ayo. Lagune Rondo Kempling. Pak Sambo ya Allah. Iya. Iya toh Pak Sambo toh? Pak Sambo toh ini? Kita kandhani. Sambo Eda. Pak Sambo. Ya, ibu-ibu. Apa ya Allah? Ayah ya. Aduh bos, abah bos. Bos abah. Abah bos. Abah. Aduh yo. Wong edan. Oh, akhirnya doan temen toh ki. Ayo juga nih biasanya piye. Anak baru kan sakjar loh. Ya.
Satu lagi. Oh manis ya. Napa Pak lagune? Ora jonggrang barke manis remasno. Oh iya wis. Engko Sukyem kuwi disawer ning kamar bae. Engko tak sawer yen ning kamar nek wengi tenang. Bagiamu enek ora jonggrang. Ayo Mbak, siapa Mbak? Kan perwira menengah Bapak Pareno ya di sudah perwira calon Kapolseknya 08 ini nanti tahun depan. Sebetulnya beliau ini sudah di Polsek di Jenipunto, cuma jauh beliau tidak maunya di Makassar. Mbak Neng, lempermu jan marem enak tenan Mbak Neng. Wah, anake Mas Raken mlu ayune kaya ngene. Jan minti lihir. Asik. Ayo Bu. Ayo Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kowe pancen
Langsung manis pun habis manis Mas No, Mas Somo, pokoknya tak aturi Mas Parjos. Pengantinnya juga mau menyanyi tadi Mas Wisnu. Tapi sabar dulu. Ya, berhubung banyak request manis. Ayo Mas Jubadi. Mbak Eka Sanjaya Lopez berdiri sama Mbak Sukiem semuanya artisnya berdiri karena sudah mau selesai ini joget semua. Ayo manis artisnya berdiri semua. Mbak Eka Sanjaya Lopez juga berdiri. Yang nyanyi siapa? Mas Sugeng atau saya? MC Perwakilan. Wes gok, ndang lu gua gok. Iya, pong gente ya nyambut guys sundel bolong. Sing mbok kontrak seumur hidup ki lho. Aku ya MC-mu seumur hidup. Iki ya tak kontrak seumur hidup ning gur karek motong gaji kabeh iki ya, enek tak bayar. Aku gak lho. Sing ora gur Kartini tok sing. Ben kowe nang Sungguh Minasa tak nang taing tak sumbang nang 2 juta kowe. Ipong maju gentenan. Iki bapaknya Anis, monggo. Asik. Lokalista. Asik, Mas Ari. Ayo ke lagi.
Mas Sunar jangan takoni tenan. Go Mas. Pak Sunar gitu ya. Kalista campur Ini sari tadi murah meriah. request dari Sopeng yang satu belum ojo dibanding-bandingke. Artisnya berjoget terus jangan sampai duduk. Yang duduk tidak saya bayar. Pokoknya sampai selesai supaya sehat olahraga. Ojo dibanding-bandingke. Oke. Anteka Makisari. Ini artisnya ini pinter goyang semua. Pokoknya kalau yang mau goyang ke sini saja. Nang iki lelah. lo Jawa, nang iki. Iya. Iya aja ke make menteri nih, siakan Kalista. Asik. Wong kok ngene gak dibanding-bandingke. Saing-saing. Ayo Mak Sambo. Yo mesti kalah. Oh ya oh aku ya ora masuk. Mungsaku aku mencintaimu. Mbak Widya, aku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ayo, mari berjoget semua. Monggo Pak Sambo. Jelas beda mimpi bandingku. Monggo Pak. Ora ono sing pamrih. Aku ra iso yen kon gawe-gawe. Jujur saonone. Monggo Bunda.
Oke, Mas ada Mangkupura dan lagi langsung Mas No dan Mas Sriono, semua Mas Parjo semua akan kita undang satu persatu perwakilan artis dari Ngutirukun luar biasa. Oke. Mas Raginem, lagunya apa Mas Raginem? Mangkupura dulu request dari ini dari kota Sopeng yaitu Mas Pelot. Kita turuti karena sudah lewat Messenger. Lagunya Mangkupura spesial buat Mas Pelot dari Sopeng dan juga Mbak Sri Rahayu, istrinya yang tercinta. Kita persembahkan lagunya Mangkupura. Habis ini Mas No, perwakilan dari artisnya Ngutirukun kota Werutengklek Sukoharjo. Mas Pri monggo. Oke, Mas Pri monggo. Langsung tidak pakai lama, Mangkupura artisnya berdiri semua, Mbak Ika Sanjelo, Ben. Dumbe pupu sampai munggah ning Semeru. Mangkupura kudu penggawean. Ayo Mas Pri. Luwe becik Kira masa depanmu. asik. Ayo, Ngutirukun berdiri semua goyang. Bersamanya Kalisa, Mas Somo, halo bosku. Wasik. Kowe wis lali om Asik. ora uli-ulia. Senengane dolan ning karaoke. Sopo kuwi? Ndengi penyanyi ora cukup siji. Kelane botol kolahe koyo ontol. Sasate. Asik. Kon kowe no Dul. Wes apa ae. Dak baliyo nang omah, bojomu sedeni. Ora apa ora bakal disedeni. Penting kowe
raho janji karo atimu siji loro telu Aku kurang neng karaoke ya neng Semeru sapa kurang sapa pegawai pikir masa depanku aku kurang ning karaoke sampai bani sewe aku duduk pegawai pikir masa depanku luwih penting dikira anak bojomu. Oke, terima kasih. Lagunya 3 buah lagu berturut-turut, Mangku Purel dan juga lagunya Ojo dibanding-banding sudah selesai. Ini kita undang bosku yaitu Warung Wonogiri juga Mas No yang punya Kota Tengklek Taruwangso di Sepotmung akan berduet dengan adik kita Indol Dalasita yang sedang enjoy. Oke, sedang naik daun, goyangnya luar biasa. Cuma pantatnya masih lebar kurang. Iya. Awas engko ngadeg anu kuwi. Aja. Apa lagunya Mas No? monggo Pak Ibu-ibu Nggih, monggo. Pasukan ngujuripun ingkang Ibu dipun Pertiwi monggo sesepuh pakarani panjenenganipun Rokokan Mas Suripto monggo mriki kersane gayeng lan regen. Iki diseneng-senengke karo Mas Wardi. Jaminane surga, pokoke wong nyenengke wong iki jaminane surga. Daripada orang gila bikin sakit hati, mending orang waras tapi bisa menyenangkan orang. Oh, terbalik ini ya. Halo, halo bosku cantik. Siapa ki namanya? Ibu Neng mana Ibu Neng? Nah, tapi gemuknya, gemuk imut-imut ini ya. Oh, putune Kang Sunar. Oh, ini nanti calon artis juga Kalista. Ayo Mas, Dangdut, Mas No. ya? Apa lagunya Mas No? Dangdut, tadi belum ada dangdut toh? Belum dangdut, iya. Lagunya apa bosku? Iya, siap, sudah tahu? Ah, sudah tahu. Ayo, goyang semua ini. Jangan duduk sayangku. Kamu artis yang paling cantik harus goyang dong. Asik. Ditemani Mas No, kerinduan. Ayo. Mamat, geseke Mamat. Mujurukun Jaya, sukses selalu. Ae ho ae. Betapa hatiku pada diriku, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai pujaanku.
supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Mujurkan jaya, sukses selalu. Kota Terwongso Watu Benang. Mas Parjos, Mas Somo, Mas Hendra. Mari Tomo. Bari Mas Parjos, Praman Kalimantan. Hei, hei. Langsung saja sama Parjos Mudirukun juga lagi nih menumbuhkan artis-artis handal, yaitu lagunya Prawan Kalimantan. Habis ini siapa Mas Somo? Pokoknya dapat jatah semua. Habis ini Mas Riono lagi. Nanti pengantinnya lagi mau menyanyi Mas Wisnu mana? Katanya mau duet dengan istrinya yang tercinta. Oh kelon? Ya ojo sik kelon. Oh benar. Yang 250.000. Oke bro. Ini Prawan Kalimantan dulu asik ya. Mari Mas Sunar. Oke. Mas Somo. Kali
Kalimantan langsung, jangan berhenti lagi nih, ayo. Suwun untuk. Iya, habis ini Mas semua nyanyinya. Perawan Kalimantan dari ini ngundang anak dulu. Lah niki perawan Kalimantan ta, Bos? Oh, Malih. Perawan Kalimantan. Jambu. Oh, jambu alas, jambu alas iya. Jambu alas kok lali. Bar iki ngundang anak. Jambu alas spesial buat Mabrak. Yo, goyang lu. Iyo. Ya Mas Sumo. Wasik. Spesial buat Mas Sunar. Habis ini ngundang anak Mas Sutresno. Bojomu tak cilik, nek ropeno tak golekne. Manis esme. Terus kelingan ramah kemuyune terus nolan kasih sayange arep atiku pengen dadi bojone Bojomu tak cilik, nek ropeno tak golekne. Wes duwe bojo. Aku wis kebacut tresno. Tresno ning sapa? nelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu duwe walas kulite ijo sing digagas wis duwe Oke, Bos. ada semut durung Monggo Mbak Yu mriki, Mbak Yu. Sumpah ning batin, yen kula sida dikawi. Tekad-tekadi, ora bakal urung hati. Bariki siap undang anak Mas Plon. Undang anak habis ini. rasane ngati yen aku rak lakon melu duwe Ora bakal urung hati. jambu rasane
yang punya Pung Tiko, yang Muami Bapak sini Mas Parjos lagi, pokoknya Mas No lagi semua, Mas Hendra juga pokoknya ini bersenang-senang semua untuk ngudi rukun semuanya. Ya oke, terima kasih. Ngundang anak spesial buat yang punya Pung Tiko, Mi Pangsit yang kondang dan juga yang punya gilingan di Pasar Terong. Ayo. Ayo Mbak Kartini mikir cekel ngundang anak. Sabarnya 100.000 sudah masuk di kantongnya Bang Jo, nanti dibagi rata sebagian untuk yatim piatu dan fakir miskin. Terima kasih. Sabaran sudah mencapai 3.450.000 rupiah. Yang 4 juta tidak ada. Ayo yuk, ngundang anak. Iya. Spesial buat yang punya Pung Tiko, yang punya gilingan Pasar Terong bos besar. Yo. Ayo yuk. Mas Hendra lagunya Birunya Cintaku ya. Oh iya, dituruti yang ganteng ini. Ini baru kawin 3 kali ini Mbak Eka. Orangnya ganteng berarti banyak yang suka. Nanti akan keempat kalinya. Nanggap campur sari Nyu Kaliska. Asik. Niku Mas Miki Mas Hendra. Anaknya Mas Wardiki ganteng-ganteng. Sewedok ya ayu-ayu. Turunannya bibite wah jan maknyus tenan. Cara ora jenak wedok. Wah aku tuwas ngelamar iki. Wah tak cepaki radio rong ban iki. Oh, oleh nang kabeh yo ya. Cara anak wedok niku ayune jan make ya maknyus. Sayang. Sayange anak lanang. Cek satu. Wis. Nyanti Mbak Ning mau nyanti Mbak Ning sih mau. Nek gawe lemperi iso enak tenan aku mambengin tak pitu. Oh iya. Mbak Ning. Halo bosku. Yang dari Sopeng lagi mana ini yang dari Sopeng? Oh pulang ora apa-apa ya. Monggo Mas Hendra Birunya Cintaku spesial buat calon kekasihnya yang tercinta. Wes silang. Oh. Golek sing anyar. Golek sing kaya Mbak Eka bokonge gede ngono wae penak. Birunya Cintaku. Nanti Mas mau nyanyi lagi sampai jam 1. Aman terkendali, ada pimpinan Bapak Pariono izin pimpinan. Siap, kalau udah aman saya yang kasih aman. Iya.
semoga abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti, hatimu jua, biarlah Di dalam suka, di dalam duka berdua kita bahagia. hey. Jangan kau simpan cintamu di balik awan yang hitam, dan langit masih seperti dahulu, anggunan biru seperti birunya cintaku padamu. Oh, sayang, Iya, lama tak terpendam rasa cinta, tak merubah cinta kita, percaya kasih. Ku puisikan namamu, ku simpan jadi nyanyian. ku ukir kemesraan. Di dalam impianku, Hey, ya kasih, birunya cinta kita berdua, semoga abadi seperti birunya langit. Hatimu pasti, hatimu jua, biarlah bersama di dalam suka, di dalam duka, berdua kita bahagia. Birunya cinta kita berdua, semoga abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti, hatimu jua, biarlah bersama di dalam suka, di dalam duka, berdua kita bahagia. Oke, terima kasih. Lagunya siapa lagi ikut Durukon yang maju? Oh ya, gala-gala dituruti bariki Master Mantem semua kadungnya kelmek ya. Gala-gala Mas semua. Oke. Bariki Master Mantem Mas Parjos pokoknya tetap tak turuti waktu masih panjang. Baru jam 12 lewat 12. Ya. Kalista untuk gendut semuanya. Untuk yang cantik semuanya. Oke.
kasih setelah lama kau tinggal pergi. Ya, rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Terima kasih karena waktu sudah jam 12:15, waktu untuk istirahat. Besok akan disambung kembali. Sudah disuruh berhenti Pak RT besok lagi.